Satu ditambah satu sama dengan dua. Rak wani metu mergo corona. Mangan dawet neng ngisor kuwit. Sirahmu mumet orang duwe duwe. Podho ketoki nek wayah ngene iki nggih. Sirahku mumet sirahmu piye? Pripun Pak? Dompetku cupet dompetmu piye? Aku lek duit di angel-angel. Ojo ngasih malah masang toge. Asik. Naudu bila mindali. Tarik sih. Semoga. Cancer Audio. Rama Production. Yeah. Thank you.
tong.